kacu kuning ajeng Desi Jessica Ngudi Rosso Kalitan Campur Sari MSC Pro Audio Sound System dan Studio foto syuting live stream Karista Sagarias Temanten Pak Wahono. Oh, nggih ing kanan Pak Wahono, ing kiri Bapak Sarnyoto. Nggih. Niki Pak Wahono. Nggih. Nggih, mbok pilih ngersake lagu mangke. Ngersakaken. Oh, nggih. Ngersake kula. Oh, nggih, nderek Pak Lurah. Ngoten nggih. Nderek Pak Lurah. Pak Lurah kang pundi nggih? Nggih. Ingkang tasih lenggah, Jeng. Lho. Nggih menika? Pak Wahono menika? Mboten ingkang Pak Sarnyoto. Ya wong kene ya ora ngerti nggih Pak Lurah. Biasanipun nembang lho. Wong Pak Lurah ki joget-joget lho. Iya. Padatan nyaosaken lagon ngaten kula niku nglurahi kula wargae bubar. Lurahe malah bubar nggih. Mboten napa-napa ta. Mboten napa-napa witik nen. Nggih. Lajeng nggih. Nggih. Gendang bali wis kangen. Nggih, ajeng